Kitabut Thaharati utawi iki kitab ing dalam martelakeun susuci. Wa inna ma yasihu lan pastine sah tadkhirun apa susuci bima kalawan banyu atlaqo kang mutlak ieu sima utlik kang dimutlakeun ieu sima la musta'malin ora banyu kang wis di ora banyu kang wis diwasuh ora banyu mustakmal wala bima lan ora nono kalawan banyu bitahirin kalawan kang suci mukhallitin kang cacampur ieu tahir tagayyaro kang berubah ieu sima tagayyuron kalawan perubahan itlaqal ismi ing mutlak ngaran banyu gayyaro kang berubah ieu tagayyur bitamihi ing dalam rasane maun aurihi atawa ambune maun launihi atawa nane maun wa yumkinu lan kawang istighna'uhu apa nyugihakeun ieu sima bisaunihi kalawan ngaraksane saking kang ngarobahkeun wastasni lan ngajabakeun sira tagiran ing banyu kang barobah bi'udin kalau bi'udis solbi kalawan banyu kang atos awarokin atawa godong au tuhlubin atawa lukut au turabin atawa kalawan tanah wala bima imutlakin lan ora nono kalawan banyu mutlak halathu kang nganggon ieu simaun ain opona ain najasatin opo najis ainiyah wa huwa hale utawi ieu simaun bidunil kullataini ku tetep kalawan ora nono rong kulah wastasni lan ngajabakeun sira mayitan ing babatang damuhu kang utawi getihe ieu si mayit lam yasili iku arana mili ieu dam aula yura atawa ora katingali ieu najis bitoropi kalawan paningali panon lama yasulu ing dalam waktune hasil ieu sima au kullataini atawa rong kulah birutaili kalawan kati birutaili romli kalawan kati cilik kang bangsa romli Paukos sama nina utawi ieu dua kulah iku tetep ing dalam sadukure 80 koriban hale parak kulit yang siki ieu bidang siki ieu saman parpari au kulataini atawa rong kulah dimaski kalawan kati negara Damaskus hiyah utawi ieu kulatain sama nu artalin iku wolu pirang-pirang kati atat kang tumeka ieu saman ba'damiyah ing dalam sause 100 wan najsu hale utawi najis alwaqiu kang tumiba ing dalam banyu rong kulah kode gaya rohu ikut teman-teman ngarobahkeun ieu najis ing banyu rong kulah wakhtiro lan dipilih dening Imam Nawawi fil musyammasi ing dalam banyu kang kapanasan kalawan matahari la yukrahu opo lapad la yukrahu maknane ora dimakruhkeun ieu musammas wa in lan lamun binafsihi kalawan awake robah intapa ilang tagayyuru apa barobah wal ma'i lan kalawan banyu la kazaparoni ora no barobah kaya zaparon yathuru maka suci tun nyucikeun ieu maun wa kullu mastumilalan utawi saban-saban barang kang wis dienggo ieu ma pitadkhiri pardin ing dalam ngawasuh kang pardu wa qala atawa kidik ieu si ma laisa iku ora nono ieu kullu mastumila bituhuri ku tetep kalawan suci tur kang nyucikeun babun najasati utawi ke babing dalam martelakeun pira-pira najis al muskiru utawi najis iku kang ngawarukeun almai kang ajur wal khinjir lan celeng wal kalbulan asu
mabarihi mahal tetap sumerta anak hinjirelan kalabu wasuru lan sakakarine angga khota wa maitatun lan babatangnya hayawan ma'al idomi sumertane balung wa sya'alan bubulu wasupi lan supi lan bulu lembut la makulatun orang najis babatang kang dipangan saking awake banyu lan walang wala basyalan orang najis opo bangke manusia wadamu lan getih wa qai'u lan utah wa kullu ma dahara lan saban-saban barang kang dohir yusimma minas sabilaini saking dalalan rorosi wa asli basar salian asale manusia nyatane cimani wa juzu hayyin utawi juz hayawan kang urip kayadi kaya tangan mafsulin kang narima pisah kamaitihi iku tetap kaya babatangnya hayawan la sya'arul makuli ora nono bubuluan hayawan kang dipangan daginge wasupuhu lan bulu lemese makul warisuhu lan bulu badage makul warikotuhu lan ciduhe makul wa arokun lan keringate makul wal misku lan minyak misike makul summa pakrotuhu maka kari-kari pakroh ambene misik watatuhuru lan dadi suci al khamru apa sajang ida takhallalat tatkala di takhallalat nanti dicuka iya khamar binafsiha kalawan awake iya khamar wa in golat sanajan tangga golak iya khamar au nukilat atawa dialikeun iya khamar wa jildu maitatin lan utawi kulit babatang siwa hinjirin salian celek siwa hinjiribar salian celeng daratan wa kolbin lan salian asu in yudebag iku lamun disamak iya jildu bihiripin kalawan kang sepet tauhur maka suci iya jildu najasatul hinjir utawi piro-piro najise celeng mislul kalbi kusaumpamananya najis asu tusalu haladen wasu iya najasatul hinjir sab'an kalawan pitu maratan apane saking arah-arah balenan biturbin kalawan nganggotan kang sawiji wa masiwa zaini lan utawi barang kang tetep salian karone hinjir lan kalam papardun maka iku papardan iku maka halengizen yugsalu diwasuh ieu mat wal hatu lan utawi ngosok-ngosok wa taslisu lan aina mentelu fihi ing dalam hasu afdol iku lebih utama yakpi kanyukupi ing sira ing dalam nyuciaken jaryul mayo pemiliaken banyu alal hukmiyah ing atase barang kang kanajisan kalawan najis hukmiyah wa antuzala lan yen tadi hilangkeun al ainu opo jiri menajis min ainiyah saking najis ainiyah wa baulu tiplin lan utawi uyuke bocah lanang gairo darin salian aina puan maiku akal iku arano mangan ieu si tiplu yakpi hinyukupi ing baulu tipli rasun opo nyiramkeun in yusib lamun ngenani ieu raus kulal mahal ing sakabeh panggonan wa ma'u magsulin lan utawi banyu pangumbahan najis lahu iku tetep kadue sima hukmul mahal utawi hukum panggonan kang diwasuh idla tatagayyara ing dalam nalika ana baroba iku maujud bihi kalawan mahina in pasal ing dalam nalika pisah ieu ma
wal yupa lan becik dihampuraan nazri damin opo saking betih kang satitik wa kaihin lan nanah satitik min ba'ratin saking ba'rah nanti basratin saking cenang wadum malin lan bisul wa korhin lan tatu yubabul inayati utawi ki kubabing dalam artilakan piro-piro wawadahan buyu bahu diwenangkeun min hasaking ina tahirun apa kang suci min khasyabi saking kayu au gairi atawa salian khasab la fidatin orana wenang wadah kang didamel saking selaka au dahabin atawa saking emas bayarumu maka haram istimaluhu apa nganggone ina kamirwadin kaya panyokel sifat limratin kedue wong wedon wajajalan wenang iya ina min zabarzud saking antarane zabarjud inten zabarjud watarumulan haram ado batu opo nambal min hadaini saking ikilah iki karone zahab lan fidoh bikibarin kalawan sabab gede urpan ing dalam mungguh adat ma'at tazayyuni serta gawe papaes inpuki dalamun sepi iya kibru ma'at tazayyun halat maka halal iya dobat wapar dan lan halengijen wapar dan lan halengijen yukrohu dan makrukeun iya kiberun wal hajat lil hajatinya Dila, wal hajatu lil hajati lah lil hajati karena butuh alati ulah alatinya malam tujawizhu ing dalam selagi orang ngaliwat ieu dobat kasrahu ing pecahan ina atau wal hajatulan utawi pangabutuh allati tusawi iku barang kang mapadane ieu si allati kasrahu ing pecahan ina wa yustahabulan dan sunatkeun fil awaning dalam pira-pira wawadahan atagitoh opo ditutupan walau biudin sanajan anane tutup iku tetep kalawan kayu huto kang dicocokan ieu awad paukol aniyah ing dalam saluhureun pira-pira wawadahan wayataharro lan gawe istihad ieu si wong alistiba kita kirin kena arah-arah nalima sarirune perkara kang suci binajisin sabab katibaan najis walau li akma sanajan anane wong iku kang lolong qadirin kang kawasa ieu akma lal kumi ora ing dalam baju lengan wal baulilan uyu wa maitatin lan babatang wa mawardin lan banyu mawar wa khamlian arak dari utsnin lan susu himar wa mukhrama lan kang diharamkeun ieu dari utsni babus siwak utawi iki kubabing dalam martelakeun nyusur yusanu dan sunatkeun labada zawali soimi ora labak dazolis soimi tetapi ora disunatkeun ing dalam sause manjing waktu duhur kadue wong kang puasa wa akaduhu lan wus ngasunah muakadkeun ieu ulama fuqaha ing siwak lintibahin naim kadue tangine wong kang turu walitagayyuril pakmi lan karena barobahe cangkem wali sholati lan karena ngarapkeun saban-saban salat wa sunnah lan disunatkeun ieu siwak bil yumna kalawan tengen kang tengen
tangan kang tengen al aroku utawi nyusuran kalawan kayu arok aulah iku leuwih utama tinimbang saking salian arok. Watustahabulan disunahkeun al iktihalu apa gawe disifat witron hale ganjil wagiban lan ing lat-latan idahin ngalengani sira wa qalim lan motongan sira aduk ro ing kuku wantip lan ngababut sira liftin kadue rambut kaleknya gitu. Waya kosulan digunting asyarif apa berengus liftin kadue rambut cengklak kalek. Wal anatalan ing bulu kempung ihlik nyukuran sira wal hitan lan utawi nyunatan wajibun niku kang wajib libaligin kadue wong lanang kang wis baleg satira kamroh ingkang nutupan hasyapah koto kang ditugel ye si baleg wal isma lan nugel ngaran min unsi saking bidire wong wedon. Wayukrahulan dan makruhkeun al-qaza opo nyukuran rambut setengah sirah sepotong syukur teh. Tanazzuhan kalawan makruh tanazzuh wal akhdu lan makruh ngalap minal jawani di ankoan pakoti saking pira-pirang lambung rarawis. Walihiyati lan ayeuna lambung ayeuna jenggot wahajibi lan lambung halis wahalku sya'ri imra'atin lan makruh nyukuran rambut wong wedon waroditibin lan ayeuna nolak wawangian waraihani lan ambo-amboan alaman ing atase wong yuhdi kang gawe hadiah ieu si man. Wa harramu lan wis ngaharamkeun ieu pokoha kita basyarin ing mulas rambut sidah bisawad kalawan semir hideung lirajulin kadue wong lanang wa mraatin lan wong wedon lalil jihad ora makruh karena ora haram karena arah-arah perang sabilillah. Babul wudu tai kebeng dalam martelakeun wudu mujibu tawi kang ngawajibkeun ing wudu al khariji ku kang metu min sabili saking dadalan roronya tane ku bulan dubul gaira mani angin cimani mujibi tagsili kang ngawajibkeun ing adus kadai kutap kaya mengkono khariju min sabil zawalul akli utawi hilange akal binaumikul mumakkinin ora sabab dulu saban-saban wong kang netepkeun dirit ing enggon lungguhe. Mahramin ora mahram kalawan nasab wahailun lan utawi salah kalinya walam simar atin lan paantel kulite wong wedon arrajul ing wong lanang la mahramin ora mahram kalawan nasab wahailun lan utawi wong kang nganggo aling-aling linaqdi kadue ngabatalkeun wudu kap iku nyegah ieu hail. Wa masu parji lan gepok parjine uang wa masu parji basar lan ngagepok parjine manusia bibatnil kap kalawan weteng efek-efek wahtiro lan dipilih min aklin opo saking mangan lilah mil huzni kadue daging unta wa ma yakini hadasin lan sumerta yakin hadas au tuhri atawa yakin suci ida torotet kala anyar tumeka syaku apa mang biditihi ing dalam lalawanane syak ami umil maka diamalkeun yakinuhu apa yakine did wasabik lan utawi kang dingin ida juhil ikut tatkala disamarkeun ieu sabik khud maka ngalap sira didama ing lawanane barang qabla yakin kang tetep ing dalam sadurung yakin haitsu lam yuklam ing dalam sakira-kira den kina waruhi bisyayin apa sewiji-wiji pal wudu maka utawi wudu mu'tazam iku kang diwajibkeun ieu wudu
Papuruduhu te pira-pira parlene wudu an niat iku niat wagsilan ngusap awasu sira wajhaka ing rarahi sira. Wagos lukalan ngawasu sira al yadaini ing tangan loro mirpakika semerta hale tatap serta siku sira. Wa masuba dirosilan ngusap sawareh sira sumagsil maka kari-kari ngawasu sira wa umlan nyurambahi sira rijlaika ing sikiroro sira ma'al ka'baika serta memuncangan loro sira wa tartibu lan tartib. Summalahu maka kari iku tetep kadue wudu syurutun utai pira-pira syarat khamsun kang lima tuhuru masa wiji syarat sucine banyu tur kang nyucikeun wa kaunu lan anane mutawadde mumayyizun iku kang cedok wa muslim lan muslim wa damul mani lan syarat orang kang mencegah bin wusulil mai saking temakane banyu wudu ila basyratil magsul maring kulit angga kota kang dikumbah bayadukhululan kapanjing al waktu apa maktu lidaimil hadas kade wong kang mayang hadas wa adalan ngitung-ngitung min hasaking syarat arropi supaya imam ropi rop al khobas ingilangkeun najis saking angga kota wasunan utai piro-piro kang disunatkeun ing dalam wudu asiwaku iku nyusuran sumal basmalah. Maka kari-kari maca bismillah wagsila ngawasu sira yadaika ing tangan ora sira qabla ang tudakhala ing dalam sadurung yen tamanjingkeun sira inaan ing wadah bak wa madmi lan kekemu wan tansik lan ngingsrek banyu maring eri wa ammimi lan nyuramba meratani sira wa ammimi roksi la wa ammimi lan meratani sira kalawan ngusap arroksa ing sirah wabdahu lan ngawiti sira ing ngusap minal muqaddami saking arep sirah wa masuudun lan ngusap kuping batinan ing dalam jerone wa dakhiran lan luare walisohimai lan kadue leng-lengan kuping roro bima iakhor kalawan banyu kang weweneh wa khallilan lan nyela-nyela temanan sira asobi aliyadaini ing pirang-pirang dari jitangan roro walihiyatil kasat lan ing jenggot kang kandal warijlaini lan ing piro-piro dari ji sikiroro wastakmilis salasah lan nyempurnakeun sira ing telu balik bil yakini kalawan yakin wabda lan ngawitan sira biyumnaka kalawan tangan sira siwal uzunain angin kuping roro wastashibin niata lan mayengkeun sira an niata ing niat min badin saking ngawitan wudu ila akhiri tumeka maring akhire wudu wadal ku lan wasok wadal ku udwin lan wasok-wasok angga kota wudu wal wala lan wal wila lan nuli-nuli wali wudu ilan ikutab kada wudu mudun utawi satu mud wali tagsili lan iku tetap kadue adus soun walil wudu lan iku tetap pasunahan kadue wudu mudun utawi banyu samud ritaksilan iku tetep kadue pasunatan adus soun utawi banyu sakulak watulu guri lan andawa akan gur watulul guri lan andawa akan gur nyatane ngawasuh kang muhi ing atase kang wajib saking rarahi wa tahzili lan andawa akan tahzil nyatane ngawasuh kang muhi ing atase kang wajib saking tangan loro lan sikir loro Sumal wudu maka kari-kari utawi wudu sunatun niku sunat lil junub kade wong kang junub li naumi karena arab turune ieu si junub
au in yato atawa lamun Arab ayeuna ngapindo ngawati ieu si junub au yasrobi atawa lamun Arab ngombe atawa mangan ieu si junub. Kada kaiku tetap kaya mengkono sunat tajdidul wudu tawi ngayang nganyar wudu in lamun salat yasiman paridatan niku pardu anane salat au sunatan atawa sunat ratibah au naflan atawa salat sunat mutlak. Warakaatani lan disunatkeun kade wong kang wudu opo salat rong rakaat. Il wudu ing dalam sause wudu wa doa lan disunatkeun opo ngadua min ba'di saking sause wudu bi ayyi waktun ing dalam endi waktu waqa kang tumiba ieu ayun. Adabuhu tawi tata kramane wudu istiqbalul kiblat iku menghadap kiblat kama yajlisa kaya oleh lungguh ieu mutawadde hai sulam yanaluhu ing dalam panggonan orang ngenani ing mutawadde rosyuma opo cerete banyu wayab tadilan sunah ngawiti iya mutawadde al yadaini ing ngawasu tangan loro bil kapain kalawan pek-pek loro bi asobiin lan kalawan piro-piro jari jimina rijlaini saking ngawasuh sikir loro. Makruhuhu tawi makruh wudu pil maing dalam banyu haisu asropa iku tetep ing dalam endi lelewihan ieu si mutawadde walau minal bahri sanajan niku tetep saking segara al kabiri kang gude iktaropa nyawuk ieu si mutawadde nyuk. Qadama atawa anda diakan ieu si mutawadde al yusra ing ngawasuh kang kiwi alal yamini ngari akan ing atase kang tengan au jawaza atawa ngaliwati ieu si mutawaddi asalasa ing tilu balik wasuhan bil yakin kalawan yakin. Babul masil khupain utawi kebeng dalam ngawasu ing atase mujah roro rukiso dan murahkeun ieu mashu fil wudu ikul hadirin ing dalam wudu saban-saban sawiji kang mukim yauman ing dalam sadina walailatan lan sawengi walil musafir lan kade wong kang lulungan pisa paril kosing dalam lulungan wenang salat kosor ila salasi tumeka maring 3 hari ma'alaya liha sumerta piro-piro wongane salas minal ihdasi saking batal wudu sause nganggo mujah. Pain ya suka maka lamun tamang mang ieu siman pin kidoin ing dalam tutug mangsa wenang ngusap mujah gosala maka ngawasu ieu siman ing sikiroro wasyaratu lan utawi syarat wenang ngawasu mujah alubsu iku nganggo mujah roro bituhrin kalawan duwe wudu kamula kang sempurna ieu tukhri yang kinu alek ngangkeun masu hajatin opo nuli lumaku bulak balik nekani pangabutuh nuli lumaku bulak balik nekani pangabutuh alaihi ma ing atas mujarrara wasatrulan nutupi lirijlaini kadue sikiroro ma ka'baihi ma serta ayeuna pepeteyan sikiroro wal padulan utawi parduna ing dalam ngusap mujarrara masubah diulwin iku ngawasu sawarahe dukure wanudib lan disunatkeun dilukupi kadue ngusap mujah mas tusupli opo ngawasu sor minhu saking mujah wal akib lan ngusap punggake wa ada mustiabihi lan ora meratani mujah kalawan ngusap yukrahu lan den makruhkeun algos opo ngawasu dilukupi kadue mujah wa masun lan ngusap karoroh kang ngawulak walik ieu siman ing ngusap wabtiluhu tawi kang ngabatalkeun wenang ngawasuh mujah kholun iku mocot mujah roro wa muddatul kamalan sampurnane mangsa faqaddamaika maka ing dalam makan roro sira iksil ngawasuh sira wa mujibuk kisalan kang ngawajibkeun ing adus.
Babul istinja utawi kebing dalam mertelakeun cecebok talwis suparjin utawi urat arete parji mujibu istinjain iku kang ngawajibkeun cecebok wasunalan den sunatkeun istinja bil hajari kalawan pira-pira batu sumal mai maka kari-kari banyu yuju nyukupi ing dalam migawe kang wajib maun apa banyu mutlak aw salah suhajar atawa tulu pirang-pirang batu yunki kang bersihkeun ieu mustanji biha kalawan air salah satu ahjar ainan ing ain wasunalan den sunatkeun itaru apa gawe ganjil walau betrapi salah satin sanajan anane intiko ikut tetap kalawan telu panggonan ikut tetap kalawan telu pinggir batu hasol maka hasil ia intiko bikuli mashatin kalawan saban-saban usapan lisa iril mahal kadwe sakakarine panggonan najis pasyatulan utawi syarat nyukupi susuci kalawan batu laya jipu ero iku orana aking kharijun opo najis kang metu walaya terawulan orana anyar temeka gairu opo salian kharij walayan takilan orana narima ngalih ya si kharij wanad bulan utawi sunat nekani pangabutuh bil bina ihale tetep ing dalam adegan la mustaqbila iku anono ieu si kodin iku kang madhep kiblat al mudbiran atawa kang mungkuri ing kiblat wa kharramuhu lan wis ngaharamkeun ieu aimah ing mustaqbilan lan mudabbir bil pala ing dalam alasan wala bimain lana lajaidahnya lajaidah litakidin nabi wala bimain lan ora kalawan banyu lan ora ing dalam banyu rokidin kang menang ieu sima wala mahablan ora ing dalam panggonan ayeuna mahab teh ora ing dalam panggonan ayeuna ngiliwiri angin watata musmirin lan ora ing dalam esor kayu kang buahan wasak bin lan ora ing dalam leng-leng wasorob lan ora ing dalam segara kang dawa wadil lan ora ing dalam tempat iuh manusia watorik lan ora ing dalam jalan wal yab'ud lan becik adoh ieu si qadil hajat saking manusia wal ya'budnya walayah milulan ora gawe lan orang ngagawa ieu si qadil hajat dikrullah ing tulisan Quran atawa liyane auman atawa tulisan uang arsala kang ngutus ya Allah ing man waman sahadoma alaihi bil yadi utawi sapa uang kang lali ieu si man ing ngagawa tulisan Quran atawa liyane doma maka ngagegem ieu si man alaihi ing atase tulisan tawazikrullah tulisan zikrullah bil yadi kalawan tangan wa yastaidu lan jaluk pangraksa ieu si dakhilul khala wa bi aksi lan nekani sira al masjida ing dalam adegan wa bi aksi lan nekani sira ing dalam adegan kalawan al masjidanya wa bi aksil masjidi lan nekani sira ing dalam adegan kalawan ayeuna aksi sabaliknya masjid Faqaddimil yumna maka anding ini sira al yumna ing sikil kang tengan hurujan ing dalam nalika metu saking jamban was alalan jajaluk sira magpiratan ing pangampura wahmad lan muji sira wabil yusran kalawan sikil kang kiwa udukuli masuk sira wa tamidi lan tatagenan sira al yusra ing sikil kang kiwa wasauban lan ing dadat aksira ngabuka temenan sira sayan hale saeutik pasaian maka kari-kari saeutik sakinannya
sakinan hale anane qadil hajat iku kang menang musta'iratul kang nutupi wa min baqayal bauli lan sakakarine saking pira-pira uyuh yastabri sunat lulubaran ieu qadil hajat wala yastanji bil ma lan ora susuci ieu qadil hajat kalawan banyu alama ing atase barang nazala kang tumurun ieu qadil hajat la mara lahu oranono makruh ing dalam barang lahu pikeun ma bunia kang didamel ieu si ma bijamidin susuci kalawan kang atos tohar kang suci ieu jamid la kosobin ora sah susuci kalawan kosob wawaluh kayunya salah banyak santinya wawaluh kolian jujaj sama kenteng kalau kosbi kayu dan jujaz kenteng jeung ora suci kalawan wawaluh wajelih tiromin dan kang dimulyakeun kasamar utawi surahe kang den mulyakeun iku tetep kalawan buah babul gusti utawi kubeng dalam martelakeun adus mujibuhu utawi kang ngawajibkeun adus almaniyu iku mani hinayah ruju ing dalam nalika metu ieu mani wal mautu lan maut wal kahamratu lan hasyapah aisutu laju ing dalam sakira-kira diuluk salamkeun ieu kamroh dipancingkeun parjan ing parji walau maitan sanajan ane parji iku parji mait bila ada hale ora nono hare anane mait iku ora den balini adus wal haidu lan edwani pasulani pasal wilada lan manak wa yurapulan wa ya'rifu lan kinawaruhan wa yu'rapulan dikinawaruhan almani apa mani bil lazati kalawan anak kina wurujing dalam nalika metene mani wari kitalien lan ambu mayang korma au ajin atau ambu adonan tepung waman yusyakulan sing sapa wong kang mangmang ieu siman hal maniu anata utawi kang metu iku mani dohara kang dohir ieu mani au huwa atawa utawi ieu kang metu iku majyun madi baina dainin ing dalam antara iki-iki karone mani lan madi khuyira maka nikon milih ieu si man maka ditikon milih isman wal padulan utawi pardone adus tamimun iku nyuram bahil jismi kadoe sakabeh badan doharo kang dohir ieu jismu sya'ron hale anane dohrun iku rambut waduprun rambut kang cukul waduprun lan kuku manbatan lan enggon cukule ayeuna manbat lan enggon cukule jadine jajadian wabasal lan kulit waniyatun lan niat bil ibtida kalawan wiwitan juz kang diwasuh saking badan iktaron kang narima ambarengan ieu niat kal haidi kayaked awil janabati atawa junub ta'ayyanat kang tangtu ieu jinabah wasyaratu utawi syarate adus rapunad siniku menghilangkan diskon ulim kang teman-teman muslim kina wuruhi ieu najis wa kullu syartin lan saban-saban syarat fil wudu ing dalam wudu kudima kang diwenangkeun ieu kang didinginkeun ieu syarat wasunalan den sunatkeun bismillahi apa maca basmalah warpa lan ngilangkeun sira qadaro ing daraget sumaludu maka kari-kari disunatkeun apa wudu warijla la ing sikil layu akhira ulah ngahirkeun sira wa inna wala namun niat ieu muktasil padan ing parduan naflanan ing sunat mahassola maka hasil ieu pardulan napa pabikulin atawa maka kalawan saban-saban sawiji mislahu ing sumpamane kulun tahassola hasil ieu muktasil wasunnatul guslilan ing wasunnatal guslilan ing pasunatan adus nawaniat ieu muktasil li akbari kadu hadaskan gede
jurida kang disepiakeun ieu akbar andidi saking lalawanan wa illa lamun ora disepiakeun alas goro maka niat ing hadas kang cilik wa sya'ratan wa sya'ran lan ing rambut naon eta mi topan lan lupat lepit ta'ahadi ngaraksa sira wadluk lan ngosok-ngosok sira wasalis lan mentelu sira wabiyum nakalan kalawan tengen sira ibtada ngawiti sira watus biulan nganutkeun wanut biulan nganutkeun ieu imro'ah al haida ing labat getih bimisik kalawan minyak kastori wal wila lan noli masnunu utawi adus kang den sunatkeun kuduru jumati iku kang aina ngarepaken hadir Jumat kila lan karo-karone kila idaini lan karo-karone ria yaroro wal ipaqatu lan waras saking edan atawa ayan al islamu lan manjing Islam wal khosbu lan salat gerhana wal istisqa lan salat istisqa wal ihramu lan ngarepaken ihram duhulal makata lan sunat adus karena arah-arah manjing ing negara Makkah wukufu Arafah lan sunat adus kena arah-arah wukuf ing dalam tanah Arafah warami lan sunat adus kena arah-arah ngabalang jamroh kang telu wal mabit lan sunat adus kena arah-arah nginep di Muzdalifah ing dalam tanah Muzdalifah waguslu lan sunat adus wagusluman lan sunat adus uang gosala kang adusan ieu siman maitan ing mayit kamali